jendik manis. Bunga? Mestine wae kaya ngono. Iki malah kosong baline lho, Di. Oh, bisa. Lho, kowe iki kanthi bradat kelawan aku misahake aku kelawan bojoku. Tenan apa sing kok karepake? Ngertenono nganti kowe colong gini. Kakang Samparan. Papan kene ngomahku. Iya, kucang kerep kene. Mergo aku duweni rasa seneng karo kowe jeneng manis. Tresno kelawan aku. Pancen koyo ngono. Jeneng manis. Sapa meniki ngerti mesti wae yo kowe iki wis ngerti. Yen to aku wis duweni bojo Kakang Wirasaba. Iya. Pira yo tane gendong lamun bakal bisa nglakon. Nanging kabeh iki aku welas karo kowe jeneng manis. Welas karo Senajan dina iki kowe duweni bojo, ora liya Wirasaba. Nanging Wirasaba kae wong kang lumpuh. Ora patut kalamun dadi bojomu. Kula sawa kuwi kowe gelem dadi bojoku bakal tak mulyake uripmu jeneng manis. Batu gunung. Ngerti ngono yo, Di. Senajan to bojoku Kakang Wirasaba kae lumpuh, ora bisa ngopo-ngopo. Ning wis dadi tekad atiku. Tresnaku kuwi suci. Lair batin nganti besok tumekaning pati bakal tak belani. Jeneng manis. Ana apa to, Di? Ya aja gawe jengkel ing atiku. Wong lumpuh, bae kok senengi, sing kok senengi apa Apane? Mergo tresnaku kuwi suci. Alah, Dadi aku ora mikirake senajan Ya to Allah. lumpuh. Wes to, kowe iki golek bocah wadon liyane wae. aku ngerti wong wadon iki akeh. Nanging kang dadi condonge atiku ya mung kowe jeneng manis. Dene aku uga aku moh. Kowe emoh, emoh. Kakang Samparan. Kenapa, Di? Kakang Samparan, iki kenapa saya kenapa sampai nyanyi dapat kelawan aku? Yo, Ya, aku iki luar biasa Aku gunung. Kakang Samparan. Dhewe tak kandhani oleh nyolong sing manis pitu kewani nyawa. Iya. Kowe tak ubune sing alus, kowe tak kesental. Lah kowe karo bocah wadon kaya ngono. Ora payu-payu rabi kowe. Ora kurang. Kon kudu halus karo jeneng manis nanging dhewe iki wangkal. Ora gelem dadi bojoku. Kakang Aku Samparan. iki ngerti saka mataku dhewe. Kowe kasar iki nganti iki asem gedhe. Timbang jeneng manis iki pugu ora gelem dadi bojoku. Ojo dia. Bapak, aku nek kene, Bapak. Bapak, tolong ono aku. Tolong ono aku. Ayo. Sawa. Iki asem gedhe. Kowean tekan kene. Yen pancen iso buka lawang yo bukaan dhewe. Era bisa ki meneng ae asem gedhe. Kowe nang jaba wae. Wis tak kanjen kowe mula yen kowe kuwa wong buka dhewe yo mlebu nek ora yo wis ngomong kon njaba. Oh iya. Ora apa jebul Ya asem gedhe kowean nek yo emosiat. Tikus wiro kowe kok kurang ajar Ora semane. Cendek panas. Tikus wirok. Anakku ngendi anakku? Kowe arep jaluk anakmu ya sedhe. Ayo to wong kowe bojo. Nggih nek ngono kuwi. Ya asem gedhe. Aku ngerti. Yen anakmu jeneng manis iki wis duweni bojo, nanging mergo kabeh iki gedhene rasa tresnaku lawan jeneng manis. Dina iki tak colong, tunungke oleh pucang kerep kene. Apa gampang kowe nyolong cendek panas. Senajan bojo
sepurane wis tekan kene, saiki tak jaluk kanggo kuat gunung. Jaluk apa? Jendhe manis tak jaluk. Malah ben uripe kepenak timbangane ngrumati wong lempoh. Ini ya, tak ulang sulane. Urip karo Basem gede. Mergo belakang samparan. Ini nyolong, jendhe manis. Iki tutuane nyolong. ya. Yen kowe jaluk galine jendhe manis, kowe kudu tanding karo aku. Watu gunung. Rai kamai kok saiki. Iya wae, iya wae. Biyen kowe nantang karo aku wis tuwa. Oh, ngono to. Mergo kowe saiki wis tuwa, ora wani karo watu gunung. Ya, yen kowe ora wani, kowe kena golek jago. Sopo wae jagomu? Nanging siji. Watono jur dalang mantingan. Wes kuwi wae. Aku jagone. Lho. Agang sambaran Negeri rasa pilih nek ditimbang karo lah pancen aku tak nyawa. Sangat Nggih, pas. kula ngertos. Iki jagone ki asem gedhe. Ayo aku ora jago ning tawa dhewe. kena wae, kena. Soroh nyawa ae. Gus, sapa kowe ya? Aku mesu jeneng. Maesa jenar. Iya. Aku watu gunung. Aja nggih kendel pondowani. Kowe dadi jagone asem gedhe. Paling jagat ing persingatan. Maesa jenar iki. Ngono kondange beda samparan lan watu gunung. Watu gunung Kepiye? senajan wujudku mung cilik bawaanku uga kasepir. Ning jalma tangkini mulo kalamun kowe tanding karo bapak segede Yo, kepiye? aku ra Maesa lho. jenar. Aku ra lho. Apa kabeh manteke yen kowe bakal tanding kelawan watu gunung. Wis dadi antep. Yen koyo ngono, ayo temtoke Maesa jenar. Ojo kikrek. Salam song Buria. Atelane Maesa jenar. Jago padha ya sampe. Mati rasane. Waduh. Sakit jalane. Mantep tangane. Yen pancen nyoto watu gunung salah sawijining pendekar kang Iya, cijo kami jaya. ayo ngono. Yakin bareng-bareng utang sing ketara. Karepmu kaya ngono, Maesa jenar. Turuti apa kang dadi karepmu. Aku kakang Rabu. Yo, Ora apa sambaran musuhmu aku sampai. Jabone ana amate ora. Arep tumindak apa kesem? Ora aku mung tepungan karo Maesa Jenar. Kok tumindakmu kok ora nganti Pak? Paribasan ketika Lusmon anggon pun dalang wae gawe Alah bisa
Saben-saben ana sajeng mesti mbok colong. Bisa. Sakjane kuwi wae. Saben aku mbok sinden sing ayu-ayu rupane mesti mbok cilik. Ah, wong tak begitu tok wae lho. Kalahmu karo dalang maning nang kowe. Oh, jajak kalah matinan. Ora. Nek pas masuk benar. Lho. Nalika panjenengan tanding kalian watu dulu. Nggih. Watu dulu guyu latah-latah ning guyune niku mawa semua daya kawijaya. Pirsa bener. Menawi saemut kula menika tunggal guru kalian Silawa iki. Ngene. Oh bener